Sidamadyaning Pasewan Agung nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun nata ing Ndarawati Tuhunalendra ingkang wicaksana wasis tinampi nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma andhatosaken legeng penggalipun nata ing Amarta Prabu Puntadewa mila meger datan mubah datan musik Yayah Pratima Kencana Pratima tegese golek Kencana Mas nganti musumara cahyaning nata ing Amarta nganti kaya golek Kencana nglenggahi kanyo pinangka wardu kandut ujar ganten wardu jarwa keco nginango durung abange dodol manding dasaring pentala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping punika sebar bonamu apa to kang dadi darurane ora numacang orang Gajah Meja saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel putranipun kinasih Lurah Semar Badranaya nenggih Lurah Petruk Kantong Bolong Sumawur Klira Bagong ingkang wantun mancat ponceniti minggah Datlaya miyak kang samya sumewa dadi ombyang para kawula kanca piyak ana daya minggir njaluk dalan minggir mendak alon tata trapsilanira
Ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika makawe aprana yen ngandika makawe apranta Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Petruk Panakawan Pandhawa ingkang sowan mangka tanpa tinimbalan nganti dhateng kadangipun inggih menika Panakawan Bagong Koko Prabu jagat maestu karo wayah Bathara jagat inggih kula ugi sampun ngawuningani bilih Petruk sowan monggo Petruk menika tanpa tinimbalan anggenipun sowan mbok menawi Petruk wonten wigatos Koko Prabu nggih Panakawan sami sowan Petruk kalian Bagong sami ngabiyantara wonten negari Ngamarta lho la iya pun Kakang ya wis wano ning nadan dikaya ngapa gandeng Petruk kuwi Panakawaning para Pandhawa mbok menawa Petruk duwe panjaluk Petruk duwe pepenginan sarta Petruk bakal darbiatur ing kunjuk ngersane Kyai Prabu Darmakusuma Yayi awon sae lepat restu muli katimbalono menapa wigatosipun Petruk sowan. Mbok menawi Petruk mangke wonten atur ing badhe kakunjaken ngersa paduka Kyai Prabu Darmakusuma. Koko Prabu katuran lenggah ingkang langkung prayogi. Kula diandangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Kula semanggaken paduka Kyai Prabu Darmaji. Petruk kantong bolong padha rarja sak praptamu Panakawan Petruk Nun amit pasang Kalimantabe tinebine ngloduni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami tansah pinawenganing kawidadan niring sambi kala sowan kula tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhap pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Darmakusuma. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Pangestuning sun tampanana Panakawan kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan sinuwun paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula diweji iya Panakawan Petruk prayogakna lho nggih sampun boten kirang prayogi Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ila duni dumawaing tawang tuwang sinuwun niring sambi kala bekti kula kunjuk ngersa paduka Sanata Prabu Puntadewa negari Ngamarta iya Panakawan ora kaya sak gedhagan iki ganep tata kramamu nun inggih ngapalke turut dalan iya pangestuning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Pangestu kula aturi nampani. Lho. Wis gong kuwalik kok ya wis ditampani iki ditampani wis rampung tekan semono. Oh ya, heeh. Kowe nek ora tak kode aja omong lho kowe ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Siap. Petruk kantong bolong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Petruk. Pangestuku tampanana lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana lho niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Petruk padha raja sak praptamu.
Ponokawan Petruk kantong bolong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Ya, pangestuku tampanana niki. Bagong padha raja sak pratamu. Ponokawan Bagong padha raja sak pratamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng nering sambikala bekti kula kunjung nggih sinuwun. Ya, kosek. Sadurunge aku tak takon karo kowe. Perkawis napa? Aku tak takon karo kowe derajatmu ning negara Ngamarta kuwi apa? Kula batur, Ponokawan. Terus kowe ning kene iki sowan sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Apa ana tata carane unggah-ungguhmu yen ning atase kuwi batur, kowe sowan ratu kok ratune tok jak salaman ki anggepe ratune iki wong tuamu napa piye? Mesine kudu laku dodok kaya Petruk. Kowe tanpa laku dodok Yai Prabu Darmakusuma tok jak salaman. Apa Yai Prabu Darmakusuma kuwi wong tuamu apa mbahmu apa ponakmu? Gong, aku ra wis omong to ning kraton nganggo tata krama. Kosek to. Saiki dijelaske perkarane. Iki sing nesu sapa? Sinuwun Prabu Mandura. Merga mbelani Sinuwun Prabu Darmakusuma merga aku ora nyembah, ora laku dodok ning ngarepe ratu. Heeh. Nuwun sewu Sinuwun Prabu Puntadewa. Ponokawan Bagong kena ngapa? Sampeyan kula jak salaman gerah penggalih. Ora Bagong, kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu aja ora apa-apa kok. Ratu kana-kana do bingungi. Ngaten nggih Sinuwun Baladewa. Nggih. Niku nandhake nek Sinuwun Prabu Darmakusuma niku ora lali karo sik nyoblos. Lho. Ora lali tegese piye kuwi? Biyen dheweke dadi ratu niku dipilih. Sing milih nggih kula Petruk. Adat saben ngoten. Wong ki nek pun dadi niku lali. Ha niki mboten kula jak salaman nggih mboten gerah penggalih, mboten lara ati. Niku ateges nalindra sing merakyat. Mboten kaya sampean. Sampean ora ana wong nyembah, ora ana wong dodok kowe kon dodok, ora metu. Ambune Bagong ngopo to? Ngomong urung-urung kok wis tekan kono. Lah aku mung jelaske kok, Tru. Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi ora mbeda-bedake antaraning piyayi karo kawula. Panjenengane sadar diri. Waduh. Ngono. Panjenengane iso lenggah jampar keprabuan ki merga saka suaramu, suaraku, suarane Semar lan kabeh rakyat kawula negara Ngamarta. Mula dheweke ora mbeda-bedake. Wis sing apik ngono kuwi ora kok bareng dadi kok lali karo sing biyen dijaluki swara. Ha kuwi iso lengser ya gampang. Koko Prabu, nggih, sampun to. Panjenengan kalian Bagong menika kalah titis. Kresnane ngerti kok. Lho. Kok njuk kresnane aku ki apamu anu? Sinuwun Kresna, maksudku ngoten kok. Ngerti kok kakangne kok. Oh, wis ora nganggo nalar. Jare nganggo nalar sapa? Petruk. Wong aku ora ngopo-ngopo kok ora nganggo nalar. Ming tak liwati ndak kena duka e. Prayogakno Bagong. Nggih. So nek kula sowan teng Mandura nek kula mboten nyembah ampun lara ati lho. Ora, aku malah entuk iso sinau karo apa sing entuk ucape mau. Ya pancen bener kabeh mau pancen kudu ngono Bagong. Lah, ngono arep wong kaya ngene ning iso nyadarke wong. Ya aku njaluk ngapura. Mboten napa-napa tiba padha-padha. So mele nek ngendikan niku nganggo dipikir aja waton ngendikan. Ya, nggih, prayogakno. Pun prayoga wajan. Ya aku ping baleni kok lah nggih kula ya ngertos. Petruk. Wonten dawuh Ndara. Prayogakno. Nun nggih sampun boten kirang prayogi. Bagong prayogakno. Nun nggih sampun sekeca Den. Ponokawan Petruk Raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Ponokawan Bagong padha raharja sapraptamu. Ndara Janaka niki? Iya. Wah, jan pun dangu mboten teng Karang Kadempel. Iya Bagong, nggih ayo ora kesaur utange nek sampean mboten teka. Iya ya Bagong sesuk tak perlokke. Ora ngoten momong lali karo sing momong. Iya. Ponokan Petruk padha harja, ponokan Bagong padha harja. Petruk Bagong padha slamet. Wilujeng bektine kula katur ndarana kula Sedewa. Wilujeng Den bekti kula kunjuk ndarana kula Sedewa. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Petruk dalem sinuwun. Ana wigati apa dene
sira sowan mongko tanpa tinimbalan para diake matur marang panjenengan ingsun Panakawan apa saka karepmu dhewe apa saka diutus dening bapakmu Semar sampun para matur sinuwun ya wis ndak keparengake matur sembah nuwun kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binum teling ron kula purun ento ambek bilih wonten tempat kula nggih kula munjuk atur ngarsa paduka sanata kula ngurmaosi bilih kula menika namung batur kula menika namung tiyang ngandhapan kula menika namung wong asor kula menika namung piyak kawula alit mila menawi wonten dunadung kaping ngatur kula diagung pangaksami iya Petruk ora dadi ngopo matur sembah nuwun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti ndungkap angka kalih wale-wale menapa sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya gene Panakawan. Ana apa dening bapakmu Semar? Nuwun sewu. Sawetawis kula tak nirokke napa sing dingendikake Bapak Semar sampun ngantos kula mangke dipun dakwa ngenggoni tembung undak ing pawarta sudaning titipan. Undak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Undak ing pawarta menika sampun wantah jaman sak mangke upamane lor desa ngenten wonten ula gedene sak jempol mengko tekan tengah desa ana kabar ana ula gedene sak lengen mengko tekan kidul desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu kasunyatan kalian kabar menika sampun boten jumbuh jaman sak mangke menika sampun wantah iya lajeng sudaning titipan oh menika malah sampun dados adat budaya tegese piye saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor namung tetes menika sampun adat budaya kula lan panjenengan iya nanging wong Ngamarta ora kaya ngono oh nggih ning nggih nyuwun pangapunten bapakmu ya kene bapak niku pun nonton sesasi niku kaya wong lara ning jane waras kaya wong bingung pikire ning jane bapak niku mboten gagas napa-napa mung delek-delek enten lincak pendak-pendak disuguhi napa-napa karo simbok mboten nate didahar unjukan ora nate diunjuk kawontenan sing kaya ngoten niku ndadekake bingung rasaning Petruk kali Gareng kali Bagong mula terus kula sowan ngersaning bapak Pak eneng apa to Pak jane nek bapak ki menggalih anak-anakmu kurang piye bapak ki wis sepuh nek bapak kuwi kula mentah aku Gareng karo Bagong aku isih bocah Gareng isih bocah Bagong isih bocah kuwi tancen dadi tanggung jawabe wong tuwa ning yen anak-anak wis mentas kabeh kaya ngene iki duwe tanggung jawab kula mentah karo wong tuwa mula nek bapak duwe penjaluk apa-apa matura karo utawa bapak ngendika karo anak-anak aja ming mendel wae ngono kaya ngoten niku mengke ndak dadi bingung atine bocah-bocah bareng kula matur kaya ngoten tuh bapak krekel-krekel kersa ajeng ngendika bapakmu ngendika apa Panakawan bapak ngendika ngeten niki nuwun sewu lho kula tak ndirokke suarane bapak utawa ngendikane bapak iya ya Petruk ora dadi ngopo nala Gareng Petruk Bagong janjane aku ki ora gagas karo kowe uripmu mulya ya syukur kowe pambudidayamu dhewe dene uripmu sing kurang kepenak kuwi janjane merga rasa kesetmu sing saben dina tok tandur ana ing atimu kuwi ora tak pikir merga kowe wis gedhe kowe iso nggula wentah rasa kowe iso numangkarake pikirmu nggone ngadepi marang urip kuwi ora tak gagas ning bapakmu kuwi duwe kewajiban biyen aku moh didadekke dewa trima didadekke titah merga aku kuwi wong sing mendem katentreman wong sing mendem karukunan mula aku terus didapuk dadi pamomong para satria-satriya sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu sing dadi utusane ngadil ya kuwi mbrasta angkara murka ning jagat supaya jagat iki kebak katentreman kaya ta para Pandhawa ning gagasen truk niki suarane bapak lho iya ya Petruk iya gagasen aku melu para Pandhawa kuwi mataun-taun mbok menawa 10-an taun biyen jaman Ngamarta madeg sepisan kuwi negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lojinawi gemah ripah karta tata turaharja kuwi negara Ngamarta ning saiki kok ora kaya sing tak rasake jaman semono coba to gagasen Ngamarta saya suwe saya ringkih Ngamarta saya suwe saya ilang yonine ilang cahyane merga apa tontonen para kawula ngendi-endi papan padha bentak sirah padha gejegan
padha rebut bener, padha sikut-sikutan gedene padha adu atau sing balung leting kulit ming perkara bab sing sepele. Luwih-luwih akeh saiki sing mentala karo kanca rowange, mentara karo sedulure mung perkara gegayuhan sing bakal ginayuh. Lho. Kanan kaya ngene iki nek tak rasa nek suwe-suwe kawula ora bali padha percaya marang para Pandhawa, negara Ngamarta kuwi kena tak upamake mengkari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ora simene mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula aku pengin duwe gegayuhan supaya Ngamarta kuwi tetep dadi negara ingkang hanjayeng bawana, kuncara kaloka, jayaning rat. Yen perlu iso dadi pengayoming para negara-negara liyane negara Ngamarta, kabeh padha urip tentrem mat sinamatan, daya dirayan tunggal cipta, rasa karsa lan karyane. Lah carane pripun, Pak? Terus Bapak ngendika, carane aku pengen bangun kayangan. Lah kula kaget. Bapak niku wong sekeng, bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat ora bangun kayangan iki, bapak niku gablek napa nuwun sewu lho niki. Kasarane bapak niku duwe napa? Wong upama bapak niku nek kena kula aturke ciri geteke bapak. Kula niku nganti bingung gagas wong tuwa kaya bapak. Kula duwe mbako ya dirusuhi, duwe rokok ya dirusuhi. Kok ajeng bangun kayangan? Lah, kula lagi mikir bapak arep bangun kayangan iku bapak wis ngendika, Truk. Kowe aja kaget, aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong embane kaya kayangan saka Mas Mutiara Jamrut dari geni kuwi ora. Ning sing tak bangun ki moraling para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe tanpa beda kaya ning kayangan. Kayangan ki kebak kanikmatan, kebak katentreman, ora ana rasa memungsuhan, anane mung sayuk rukun tunggal cipta rasa lan karsane. Mula aku pengen mujudake kawula Ngamarta uripe pindhane ana ing kayangan. Ngoten niku. Ya kawula ingkang tentrem, kawula sing rukun, kawula sing gemah ripah loh jinawi sartane kawula sing demen marang katentreman lan karukunan tunggal cipta rasa lan karsane. Lah terus pripun, Pak? Ning syarate ngene. Kowe tak kongkon semane negara Ngamarta, para Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Sebabe napa kok dadak para Pandhawa? Pandhawa kuwi dadi songsong pangayomaning para kawula, Tru. Kawula ki janjane ora butuh diwenehi dhuwit, ora butuh dibriyuki brana picis. Ning kawula ki butuh dicaketi karo para pengarepe. Kawula butuh dicejaki rasaning karo para pengarepe supaya gumregah, gumregut rasaning para kawula bangun negara, bangun bangsa Ngamarta sakwutuhe supaya gemah ripah loh jinawi. Mula para Pandhawa tak kanthi nyaketi gumregahing para kawula nggone bangun praja supaya Ngamarta tetep dadi pepunjering negara-negara ingkang nengenake marang katentreman lan karukunan. Mekaten menggah menapa ing sampun dados atur kula katur kersa paduka Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mila sowan kula wonten kersa paduka Sinuwun Prabu Darma Kusuma punika nedya mboyong dhateng Sanata Prabu Darma Kusuma rawuh wonten ing Karang Kadempel ngerancakaken wangunanipun Bapak Semar anggenipun badhe bangun kayangan wonten negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beres sih. Rampung, Gong. Terus piye? Do gelem